halal. Bulan murah. Ayo ora tau kerja apa? Wis di, Mam. Esensi tak kene tak. Ngono kuwi termasuk kerja lah. Goblok ngono wis termasuk iuran. Iya, iuran nganggo. Anjay, iuran anjay. Dokumentasi Dokumentasi, hei. 2025. Oke. Tap. Masa lebaran. Allahu Akbar. Wis dam kopi gawe dhewek ngono kuwi. Wis dimulai yo ngono. Ngobrol-ngobrol. Kumblone nyoting sejam dhewe ro pin. Gus dokumentasi, Bro. Tungan sik, Gus. Yo. Oke, jauh do. Hah? Apa lah. Men berkah barokah. Wes. Ini ae. Gini. Yo. Nah, men berkah barokah dipaham. Yo, ini yo. Wat, ayo wat. Wiping. Wiping nisar. Ipin video. Video. Dokumentasi. Ngopo? Andi pesen nek Prabowo. Moga kita sareng-sareng